Bapak ki wong sing paling tak hormati, Tru. Piyai sapa ngendikake bapak ki tangan tengene sing gawe urip. Mula sapa sing wani karo bapakne kuwi bakal entuk hukum sing ora ana pangapura selawase urip. Siji, bakal nampa rekoso uripe, angka loro lawanging kanugrahan ditutup. Wong urip ning donya ki nek lawanging kanugrahan ditutup arep ngopo wisan? Kuwi asale saka desa. Wong ki aja ninggal karo lanjarane. Wong ki nek ninggal asal mula bukane duwe derajat ora suwe, duwe pangkat cepet tetel, duwe bondo donya asat saben dina. Koko Prabu saestu damel gagap gugup guragapan raosing manah krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan menawi kepareng kawedaring kathah tumunten kababarna menapa wigatosipun nanging menawi wadi tumraping para kadang tuwin sentana monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing saklebeting kedaton samanipun ing Raka Indrawati titik lenggan sak mangke ingkang sepisan sejatosipun tuwi dhateng jiwananing kadang-kadang kula para Pandhawa. Syukur Yayi. Dene kadang-kadang kula para Pandhawa tansah kinayoman dhateng barokah Hyang Mahanasa. Dene dungkap angka kalih. Kedarang-darang suwanipun ingkang Raka Indrawati prapteng projeng amarta dinten sak mangke menika estunipun mugi andhatosna ing kawuningan. Suwanipun ingkang Raka Indrawati dinten sak mangke nyuwun kawelasan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa wondene legeng kawelasan menika kala wau mugi paduka Yai Prabu sakadang wonten sukalaning penggalih amadangi pepeteng ingkang tumanduk dhateng Projeng Ndrawati namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng mring kadang-kadang kula para Pandhawa supados berat penandang ingkang sinandang dhateng Raka Ndrawati menika Yai ngantos kejut raosing manah kula dene paduka paring dawuh rawuh paduka wonten Projeng Amarta nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa ngemuti bilih paduka menika pengayomaning para Pandhawa paduka menika pujangganing para Pandhawa bebasan Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten ate kantun tansah tetarusan lan paduka Kanjeng Koko Prabu nanging sabab menapa dene sak mangke paduka paring dawuh bilih rawuh paduka namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa. Kula nuwun sewu Koko Prabu, mengku suraos ing kados pundi? Dene paduka paring dawuh ing mekaten. Estunipun sampun udakawis tigang candra etang kelenggan dinten samangke menika. Negari Ndrawati kados nampi welak ing Jawata. Kathah para kawula enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Nalika semanten kula rencangi sarenanite sesemek ron raja mula bebantal bata sarimbat madyaning prihatos kala waos sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna bilih negari Ndrawati saged waluya nirmata mahjati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Raka Indrawati. Lho nembah punten Yai. Mboten marang-marang pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan boten nanging sanget boten kinten. Ing wanci enjing Yai Prabu Kresna sampun rawuh wonten Projeng Mandura sarwi tawang-tawang waspa. Kresna tuwuh matur purwa madya lan busananipun tinampi dhateng Raka ing Mandura. Nuwun sewu, mboten namung kula badhe ngetingalaken labatanipun Yai Kresna menika babar pisan mboten, namung jagat menika sampun dados paseksen. Bilih antawisipun Ngamarta lan Ndrawati menika kalih ngatunggal. Tiganipun ngemor menika Mandura. Pendak-pendak para Pandhawa nampi ribet Yai Prabu Ndrawati saged mudhari ribet menika kala wau. Pendak-pendak para Pandhawa nampi pepeteng Yai Prabu Ndrawati saged mudhari pepeteng menika kala wau. Kula inggih menawa dados saksi tama aturipun Yai Kresna bilih negari Ndrawati dinten sak mangke ketaman pegebluk ingkang madal saliring usada wondene sagedipun waluya nirmala temah jati namung para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun kadang kula ing Dwaraka. Namung kula nyuwun pangapunten. Gandeng Pandhawa menika mboten kula piyambak. Nanging klebet Werkudara Janaka miwah kembar menika ugi peranganing para Pandhawa.
Mila menapa dipun keparengaken kula nedya tetarosan langkung yen kadang-kadang kula para Pandhawa menika langkung prayogi Yayi. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Pun Kakang ngaturake apa kang dadi wigatine Koko Prabu Ndarawati Siadi wis midhanget dhewe. Piye Dimas miturut panemuning Siadi Werkudara? Wah. Yen pancen Werkudara dadi srana waluyaning Projing Ndarawati, nadyan aku mbok dawuhi munggah gunung njegur segara aku ora bakal selak waton dados sarana waluyaning Projing Ndarawati. Semanten ugi kula Koko Prabu, nadyan bebasan kedah manjing tumangan, kula mboten badhe selak waton dados sarana waluyaning Projing Ndarawati. Nadyan kadhawan mlampah ingkang tebih, kula mboten badhe selak waton dados sarana waluyaning Projing Ndarawati. Nadyan kula kadhawan beto barang ing awrat, kula tartemtu sendika ndherek waton dados sarana waluyaning Projing Ndarawati. Paduka midhanget piyambak kesaganipun para kadang. Matur sembah sewu nuwun. Ing mekaten tumuli kula aturi paring dawuh. Menggah menapa ing kedah katindakaken dening para Pandhawa punta sakadang boten badhe selak. Sawanipun ing Kang Ndarawati menika mituruti dhateng Sasmita ing Jawata ingkang sampun kula tampi. Bilih negari Ndarawati saged waluya nirmata majati jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Kang Ndarawati. Ing ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika kadidene sawanipun Panakawan Petruk Sumawana Bagong kaleresan Yayi. Nanging dipun menapak-menapakno Petruk menika Panakawan Paduka Yayi Prabu. Mbok menawi Petruk wonten wigatos anggenipun sowan ngabiyantara ngersa Paduka Yayi Prabu tumuli timbalana sawanipun Petruk. Mboten kinten babar pisan bilih Petruk sowan wonten negari Ngamarta. Menika sajaipun ngemu wigatos. Lah iya pun Kakang nggih wis weruh. Yen Petruk wae genep tata kramane. Ngandhake yen Petruk kuwi abdi negara Ngamarta ingkang ora tinggal marang unggah-ungguh lan tata krama. Saiki sawangan to, iki adine Petruk iki apa memper kaya ngene iki. Lah ing atase munggah kraton kok nganggo training. Ora nganggo sarung, ora nganggo kathok sak piturute. Apa pantes Kresna? Koko Prabu nadyan mekaten menika abdi dalem Paduka. Mbok menawi wonten bab ingkang kirang prayogi tumanduk dhateng Panakawan Bagong. Wekasan kados mekaten kawontenanipun. Kok ora nganggo klambi, ora nganggo sandangan kaya kakangmu? Teles e. Karang nggih nganu kudanan terus kula pepe, ha niki mau dijakane Petruk terus langsung budal. Antene nggih ngenten iki karang wong ora duwe sinuwun, Mbok. Sing penting kula niku ora colong jupuk, kula ora tumindak ala. Arepa sandangan kula elek kaya ngeten. Sing wigati rak pokoke kula tumindake apik. Lho lah iya, aku yo mung ngandani yen to nganggo tata krama. Apa sesuk meneh nek sowan ratu ngandani nganggo ingkang jangkep. Nune nggih ngestakaken dawuh. Dumunten katimbalan nama wigatosipun Petruk dene sowan wonten negari Ngamarta. Menawi sekinten sowanipun Petruk menika sae Paduka Yayi Prabu Kedang Legahi Bawa Laksana nanging menawi namung bebudhak banyu bening kawontenan praja ing Ngamarta. Kedahipun Petruk dipun emutaken. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Padha raharja sak praptanira Panakawan Petruk. Nunamit pasang Kalimantabi tinebine Kiloduni Demawahing Tawang-tawang. Lenepatna ing tulak manus sinuwun. Lepat Diagung Pangaksami kula ngrumaosi bilih kula menika namung Panakawan menawi wonten kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh nyuwun pangapunten sinuwun. Nyuyu Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula bekti kula kunju. Panakawan ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha raharja sak praptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Wilujeng bekti kula kunju sinuwun. Nyuyu Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan paring pangestu Paduka. Amawa ana kabagyaning gesang kula. Iya Bagong prayogakna. Nune nggih padha raharja sak praptamu. Sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestuku tampanana Petruk. Lho niki kula pundi nggo jimat paripe. Panakawan Bagong padha raharja. Sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Dek. Pangestuku tampanana Panakawan. Kula pundi nggo jimat paripe. Panakawan Petruk padha raharja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Yo tak tampa pangestuku tampanana.
Bagong Padaraja sak pratamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogano. Nun inggih. Amet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, Bagong. Dalem Den. Slamet tekamu. Pangestunipun wilujeng prayogano. Nun inggih. Sampun boten kirang prayogi Ndara. Ponokawan Petruk Bagong Padaraja. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Ponokawan prayogano. Ponokawan Petruk lan Bagong Padaraja. Ndara kembar wilujeng den bekti kula kunjuk. Ndara kembar wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya tak tampa prayogano Ponokawan. Monogagi matura. Sowan moning Praja Ngamarta iki saka karepmu dhewe apa pancen diutus dening bapakmu Semar? Yen pancen diutus dening bapakmu Semar, apa wigatine? Yen pancen saka karepmu dhewe, duwe perlu apa Petruk dene sowan ana ngersaning bendara? Namung saderengipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling kron klapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur sapa paduka sanata. Menawi wonten cewek ing ngatur diagung pangaksami jar kula menika namung Ponokawan mila menawi wonten duna dungkap kiranging tata krami Subasita lan unggah-ungguh kula nyuwun pangaksami. Ora dadi ngopo Ponokawan. Mono diage matura Petruk. Estunipun ngaten sinuwun, sowan kula menika mboten saking kajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Lan mugi dados ing kawuningan sampun wonten kinten-kinten setunggal candra menika bapak niku kaya wong masuk angin ning waras. Kaya wong waras ning nek kula sawang kok kaya wong lara. Saben dinten niku ming mogok-mogok teng ngajeng griya, mboten mubah, mboten musik. Monggo pendak ditakoni ora tau wangsulan, bapak niku nek kula sawang kaya nelongso atine. Mula suwe-suwe kula kalih Gareng kalih Bagong tumuli sowan ngersaning bapak. Nanjeke apa to wigatine? Nek bapak kuwi duwe penginan, nek bapak kuwi duwe kekarepan, saiki bapak paringa pangandikan karo anak-anak. Mergo sing jeneng wong urip ning alam padang ki cakra manggilingan. Biyen aku karo Gareng karo Bagong tok bula wentah. Ning bareng saiki anak wis padha mentas, anak kuwi duwe kewajiban mituruti kekarepaning wong tuwa. Terus paring pangandikan kali kula kali Bagong. Ngene le. Jane aku meneng wae iki ora kok perkara aku mikir kahananku dhewe ora. Luwih-luwih aku mikir kulawargaku, mikir-mikir anak-anakku ora. Ning kowe ngerti, nuwun sewu lho kula menika ngoko mergo kula nirake suwantene bapak. Ning kowe ngerti Semar urip ana ing alam padang kuwi mergo aku gelem didapuk dadi menungsa. Nek aku biyen gelem dadi dewa, mestine uripku ora kaya ngene iki. Ning gandeng aku ki gandrung karo katentreman, gandrung karo kerukunan. Mula tinimbane aku dadi dewa ning Suralaya, luwung aku dadi titah minangka pamomong, duwe kewajiban momong para satriya ing ngatetengen ati suci pepayung budi rahayu. Aku momong mbahne Pandhawa wiwit Prabu Sentanu, ning aku rumangsa seneng momong sing gawe tentrem atiku, sing gawe kabagyaning uripku nalika aku momong marang para Pandhawa. Sebab Pandhawa ki pepethinganing para titah, pepethinganing para satriya, nggonku momong para Pandhawa tak ati-ati wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang supaya besok Pandhawa ki dewasane dadi mustikaning para satriya. Ngamarta sing dilenggahin para Pandhawa kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, gemah ripah loh jinawi, karta tata turaharja. Kawula uripe padha ayem tentrem matsinamatan daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Mula Ngamarta jaman semono kondhang negara ingkang panjang punjung kalukengrat ing bab apa-apane mesti kabeh padha meri marang negara Ngamarta. Saiki ora kaya ngene ya, Truk. Kula terus matur, "Lah pripun, Pak? Ngamarta iki kok adoh sungsate karo biyen. Biyen kondhang negara kebak katentreman, biyen kondhang negara kebak karukunan, ning saiki tontonen kawula Ngamarta sithik mboko sithik padha teter kapercayane marang hukum, wekasan akeh kawula ingkang padha nggudel bingung numbuk bentus nggugu sakarepe dhewe. Sawangan kabar sumebar ngendi-ngendi gejegan, ngendi-ngendi padha bentak sirah, malah ngendi-endi ana paten pinaten mung perkara bab ingkang sepele, mentara karo sanak kadange, mentara karo mitra karuwe, luwih-luwih mentara karo sedulure.
Nek kanan kaya ngene iki tak nengke wae, Ngamarta kuwi ora nganti sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar, mesti negara Ngamarta bakal rubuh remuk bubuk dadi rempon. Mergane apa? Kawulane wis rumangsa ora tentrem. Lah apa to sebabe kawulane kok rumangsa ora tentrem? Merga ana jarak ing antaraning kawula lan Ratu Gustine. Ratu Gustine ora gelem nyaket kanang para kawula. Kawulane ora percaya karo Ratu Gustine. Lah menika kula Ngamarta saiki lagi tak arani anjlok morale para kawula. Merga wis ora ngerti rasa kamanungsan, wekasan akeh regejegan, akeh sing padha nggunakake hukum rimba sakarepe dhewe, mongko lali yen to melu sawijining negara ingkang duwe pernatan hukum ingkang wajib diugemi. Kanan sing kaya ngene iki arep tak dandani, Truk. Bapak ngendika ngoten. Bapak ajeng dandan-dandan pripun? Merga nek iki nganti rusak tenan negara Ngamarta, sing disalahke sepisanan karo Dewa Uduka Pandhawa. Ning Semar sing ngomong para Pandhawa kok gagal sarta ora kasembadan mujudake negara ing adil makmur warta tias bagya mulya. Mula sing ditutuh aku. Mula nek nganti Ngamarta iki tak nengke wae, aku sing kesalahan. Lah, aku meneng wae iki aku duwe gagasan kepengin bangun kayangan. Saderenge kula matur kata-kata kersanipun Bapak, Bapak wis ngendika, kowe aja kaget. Kowe aja kaget. Aku nganggo tembung bangun kayangan iki ora bangun papan sing magrong-magrong, papan sing apik, papan sing becik, saka emas mutiara jamrut hergeni kuwi ora. Ning aku pengen bangun negara Ngamarta kuwi uripe kawulane embane kaya ning kayangan. Kayangane kebak maksinamatan, kebak karukunan, kebak katentreman. Ora ana rasa diya-dineya, ora ana rasa meri siji lan sijine, anane mung padha tetunggalan manunggal, sayuk rukun yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking. Pengen mujudake Ngamarta ki embane kawula uripe kaya ning kayangan. Waton Pandhawa gelem rawuh ning Karang Kadempel, sinambimu di Pustaka Jamus Limasada, aku iso mujudake kayangan sing mapan ana negara Ngamarta. Lah sebabe napa kok Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel? Merga Pandhawa tak kanthi dadi siji karo para kawula. Pandhawa tak kanthi nyawiji karo para kawula. Merga kawula kuwi ora perlu dinahi dhuwit, ora perlu dinahi brana picis, ning dicedhaki rasane, dicaketi karo pangarepe. Dicaketi atine. Kawula nek dicedhaki atine dening para pangarepe niku mboten sah diwenehi napa-napa. Panjenengane mesti bakal sengkut gumregut bangun negara. Merga wis rumangsa digatheki karo Ratu Gustine. Sowan kula ngersanipun Sunan Prabu Darma Kusuma menika ingkang sepisan ngaturaken sembah bekti ingkang ngangka kalih nglulusaken gegayanipun Bapak. Inggih menika mboyong para Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi Pustaka Jamus Myang Jimat Limasada rampung, Gong. Wis kare ngenteni jawabane piye? Ha iya, mung kersa rawuh ning Karang Kadempel awak dhewe ngaturake panuwun. Nek ora takoni alasane apa. Aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik ya Petro. Oh monggo, mboten napa-napa. Werkudara. Nggih. Miturut penemumu piye Dimas ature Petro? Apa gegayuhane Kakang Semar iki mau miturut Dimas Jodipati kepiye? Rasaku ki an gunung sing tanpa guna. Ayo mangkat. Semar gedhe lelabuhane tumrap negara Ngamarta. Turaba ingkang bakal katindakake dening Semar kuwi gegayuhan sing apik, sing luhur. Arjuna penemune si Adi kepiye? Petro, dalem den yen pancen bapakmu mbutuhke Probaya, aja metu saka bapakmu. Madukara usungana bandane ora bakal aku wegah. Waton bapakmu kasembadan bangun kayangan ning praja Ngamarta. Petro matur sembah nuwun. Petro, aku ya sarujuk. Petro, yen isih kurang Probaya, yen perlu kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa. Sing wigati mengko bapakmu kelakon penjangkane. Monggo sinuwun. Samangke kula aturi paring dawuh. Menawi saking pamayogi kula inggih dinten menika ugi kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi Pustaka Jamus Myang Jimat Limasada. Iwuh kaya rasaku, bingung rasaku Petro. Krana sowanmu kuwi kalah dhisik karo Koko Prabu Ndarawati. Wigatine tanala kejaba nyuwun ngampil Pustaka Jamus Limasada. Nyuwun ngampil Pustaka Jamus Limasada? Iya. Dipun dadosaken menapa? Ngerti yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya. Yen to tinumbalan Pustaka Jamus Limasada.
Mongko rawuh luwih dhisik tinimbang sowanmu. Mula kang sangka kuwi yen to bapakmu kepengin rawuhing para Pandhawa kudu ngenteni pustaka Jamus Klimasada kinarya usada negara Ndarawati dhisik. Samengko tumuli tak boyong marang Karang Kadempel Petra. Ndara Werkudara wis cocok, Ndara Janaka wis mathuk, Ndara Neklastimbar wis oke, Ndara Puntadewa wis nyetujoni ning ana pepalang. Apa pepalange? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati iki ya duwe karep, duwe sedya. Sedyane nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Arep ngapa e? Ndarawati ke Taman Pegebluk bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka Jamus miyang jimat Klimasada. Oh, sing dhisik didhisikake, sing keri ya kudu keri. Mula awake dhewe saiki ora iso piye-piye, anane ming nimpa bali matur karo bapak. Sik, aja kesusu. Ning aku wis weling karo kowe aja gawe masalah. Ora, aku mung arep takon karo Sinuwun Prabu Darmakusuma. Ya, masalahe apa kok Sinuwun Kresna kuwi pengen nyilun ngambil pustaka Jamus Klimasada? Ya, sing tata krama lho. Siap, ajeng. Nyuwun prisa. Arep takon apa? Sinuwun Ndarawati nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada kangge menapa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Ndarawati. Ingkang wigati bakal kinarya tumbal wadaling praja Bagong. Nuwun sewu, kanggo tumbal Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Akeh kawula ingkang esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan Bagong. Pun kula tampa pangendika sampeyan ning niki kula entuk ngrembug perkara Sinuwun Ndarawati napa mboten? Ya wis sakarepmu Panakawan. Nek entuk ajeng kula jelaske. Sira arep matur apa Bagong? Namung atur keterangan. Iya, matur keterangan sing kepiye? Nuwun sewu nggih. Pegebluk utawa welaking Jawata. Niku nuwun sewu, niku diparingke sing gawe urip dhateng papan sing pancen menungsane niku ora iso dikandhani. Tegese kon manembah ora gelem manembah, kon tumindak apik ora gelem tumindak apik. Niku dewa mesti paring pagebluk kalih papan niku. Sranane digawe napa mawon, larang sandang, larang pangan, ketukulan ditandur ora tukul. Niku sing gawe Gusti. Nalendra Lenggah-Siniwaka menika nuwun sewu, sampun ngantos gampil gugu dhateng aturipun sinten kemawon. Mboten mawas menapa menika pepunden, mboten mawas menapa menika Nayaka lan Punggawa, kudu dipeta nganggo nalar sing ganep. Ngestina niku sing dadi Ratu Prabu Duryudana. Sak urawane, teng mriku enten Sengkuni, teng mriku enten Durna. Niku menungsa pendak dina do gawe dosa. Ra kok ora ke Taman Pegebluk. Kok ayem-ayem mawon negara sing ratune Titis Dewa niku negari pundi? Negara Ndarawati. Betul. Titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Saiki negara sing ratune ratu lumrah, ora Titis Dewa, ora ke Taman Pegebluk. Kok negara sing ketunggon ratu Titis Dewa kok ke Taman Pegebluk niku nuwun sewu. Napa ketemu nalar? Mongko sing dadi ratu Titis Dewa lho. Lah niki, enten niki panjenengan niku aja gampang percaya. Ratu niku nek gampang percaya morat-marit negarane. Ratu niku nek ora nggunakake paningal batin, ming paningal lair tok, morat-marit negarane. Pun sewu, jaman sak mangke menika aja percaya karo wong sing paling cedhak kali panjenengan, aja percaya karo kanca sampeyan, nuwun sewu rencang sampeyan. Merga ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Niki akeh sing kanca tegel karo kanca, sedulur tegel karo sedulure dhewe, merga mung kepengin kedulungan derajat pangkat, merga mung kepengin kedulungan bondo donya. Niki pertanyaannya, ya nek iki Kresna tenan, nek udu ayo. Terus pustaka Jamus Klimasada digawa nata Ndarawati, digawa teng negara Ndarawati. Dinggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Monggo dipendhem niku ora bakal bali meneh. Monggo pustaka Jamus Klimasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Nganti Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kampitunaning Pandhawa, arep gawe cilakaning Pandhawa niku bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo pusaka wis kebaca dadekke tumbal. Sampeyan wis ora duwe pusaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo Pandhawa gawe cilakaning Pandhawa gampang.
Nuwun sewu lho, kula ora arep obong-obong siji lan sijine. Ning niki benerke kahanan supaya kabeh menika iso kelakon ora ana sing dirugekke ngoten. Ning nek Semar niku karepe Pandhawa rawuh 5 cacahe teng Karang Kadempel. Ora ndek niat napa-napa. Pandhawa ora pisah karo Pustaka Jamus Limasada. Lah tegese Semar niku pancen ngerti nek Pustaka Jamus Limasada niku ora bakal pisah karo para Pandhawa. Ning nek pusaka mangparingke Sinuwun Darawati menggo tumbal wis ta yakin ora mulih pusaka. Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Limasada. Nah, wong sing ora seneng karo para Pandhawa gawe cilakaning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ajeng mangparingke Sinuwun Darawati napa kula kalih Petruk niku monggo. Ning kula suwun kula cek nyekeli aturipun Bagong. Bener sapa? Ngoten. Apik mangparingke Sinuwun Darawati napa apik mangparingke Bagong niku teng lambe ati sampean. Nggih niku nek diparingke Kresna menggo tumbal, nek diparingke Bagong ora pisah karo para Pandhawa prateng Karang Kadempel. Ngoten mawon. Ngatos-atos lho. Saniki akeh wong nyewake sandangan wayang wong. Nek nganti niki pandal maning menungsa sing niate menghargai rusak negara Ngamarta terus nyilih nyewa sandangan wayang wong wujude Kresna mengargo apus-apus. Wah, sampean cilaka. Bagong. Ponokawan Bagong. Diar kowe. Suwe ngunek-unekke Sinuwun Darawati kakangne nesu. Terus? Kowe kakangne sapa? Kakangne Bagong. Kakangne nesu kok kakangku ora nesu. Aku tak takon karo kowe gage wangsul ngopi takonku ade pertitis. Derajatmu ya apa? Batur, kok ngene kok ratu. Ponokawan ki papane ngendi? Teng isor. Atase derajatmu ki weng batur kok dilangap-langap ucap mundur wili kaya grojokan. Kowe wani nyes Maranata Darawati kowe adikku lanang. Terus. Aku suwe-suwe tratapane. Terus wae wangsulan ora apa-apa. Nuwun sewu, kula niku mboten ajeng wantun, kula niku mung ngreske. Kula niku mung benerke, ning cocok mboten. Nek Pustaka Jamus Limasada niku ajeng dipetha teng Darawati nggo tumbal niku mung dipendhem. Monggo nek dipendhem niku ora bali. Kula ngemutke Sinuwun Prabu Darmakusuma aja nganti gampang maringake Pustaka Jamus Limasada. Napa kula ngenten iki salah? Salah kula nggih napa? Kowe salah ora nyawang karo derajatmu. Ana ku titahe sapa? Titahe sing gawe urip. Kula ya titahe sing gawe urip. Kowe karo aku ki padha, Mas. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Nek di mata Tuhan kita itu sama. Sama-sama manusia. Aja sok tumindak kaya ngono kuwi, aja sok ngelokke kowe kere. Kowe gedibal. Kowe ki wong elek nyolok mripat. Dosa, Mas. Sampeyan iso dadi ratu niku mergo tak coblos rai sampeyan. Gong, kowe le omong malah dadi masalah iki. Samane ngunanake karo Bagong kleru. Napa kula kluput? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Napa kula kleru? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Prabu Puntadewa niku ratu Gusti kula. Nek ratu Gusti kula enten napa-napa nganti cilik lara gedhe mboten wonten terus sing mbayari kula ben sasi sapa? Apa kaya ngene iki dianggep salah? Salah perkara derajat pangkat, derajate nggo endi, pangkate nggo endi? Sapa-sapa arep digetak, sapa-sapa arep digetak. Dumeh dadi ratu galak. Tangger iki wis saiki ayo. Muni ya. Ombo-ombonan cangkem. Ombo cangkemku kasih. Sing tau nek kowe meneng wae kok kakangne nesu-nesu iki ngopo? Mergo aku tresna karo adikku lanang. Terus? Kowe tresna ora karo aku? Nek kowe tresna kowe muni ngono iki lho, men aku marem lho. Emoh, kowe wani ngasmane Kyai Prabu Darawati padha karo wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe wani ngelani jajane Kyai Prabu Darawati padha karo kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngilo karo kahananmu. Ing ngatasi Semar arep bangun kayangan iki Semar iki derajate apa jiwa aku tak takon. Semar iki derajate apa? Aku tak takon kok wani bangun kayangan. Sampeyan karep dadi Nalendra, nek karo para kawula ngajenono. Kowe aja gleleng dadi ratu wae. Kowe aja gaya dumeh lungguh kursi sing dhuwur. Ning aku nek gelem nglumpukke masyarakat tak jak demo telung kejeping paningal rubuh saka kursimu kowe. Sampeyan iso gedhangkrang sila tumpang neng kursi iki mergo tak coblos mbaya sembodo. Biyen sampeyan ling mbeseli aku pira takon dadi tim sukses. Kene iki sesuk tak bangun aspal, tak aspal kene esuk tak
cor kene sotane toilet kabeh ya ming telek nek magang ki kaya janjine kaya dara kekalangane nek wis dadi lali micek mripate jeneng apa sampean arep pripun lajeng takon ngejak apa sampean wis rasa kekian gunung saiki kuwi Bali non saiki Bali Bali piye ora samboyong Pandhawa Bali kowe ora wedi karo aku ora wedi karo aku yen nganti aku iku nesu ana para kawan tak glandang nenggala kowe mati salah sampe uripe Bagong ora ning tangane Baladewa apa kowe punane sing gawe urip apa piye mulane aku nang ndi-ndi ki ora tau klamben mergo aku wong ora tau wedi mati mati uripe manungsa ki ora gumantung karo kahanan apa wae ning gumantung karo sing gawe urip ning ampuhing pusaka ampuhing ngaji-aji menika nek diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala Gusti ora ngeparengake pusakamu ki ampuh ambok tok tamake apa-apa ora bakal ampuh ngono ya jalo piye tokno nek ora percaya nek iso mlebu ning wetenge Bagong berarti aku dipesthekke mati saka tangane Prabu Baladewa nek Bagong ditamani nenggala ora apa-apa kewirangan kowe bol ngono kok ora di karo Baladewa ora mboten wedi karo sampean bebasanipun ngaten sinuwun sakranjang koplak ngendikaning Prabu Baladewa kula lebetke kuping kiwa tak tokke kuping tengen ning sekelimah ngendikaning Sinul Prabu Duryudana lho Puntadewa Gong wah Puntadewa lali badhe kula agem lan badhe kula estaaken dawuhipun cecok kowe wani karo Baladewa wis saiki bali kandha karo bapakmu bapakmu iki kon eling bapakmu iki kon mulat karo kahanane bapakmu ki wong sekeng bapakmu ki wong ora duwe kok arep bangun kayangan iki gablek apa mbok kon ngilo karo cengele mbok kon ngilo karo kahanane bapakmu ki wong mlarat kok bangun kayangan iki ora ndelok karo kahanane bapakmu kuwi kok njuruk ngadeg metenteng ngarepe Prabu Baladewa tru iki wis kelewat ukuran menungsa iki tegese piye sing dinyak udu aku ning babe sapa Babe Semar bapak ki wong sing paling tak hormati tru piyai sapa ngendikake bapak ki tangan tengene sing gawe urip mula sapa sing wani karo bapakne kuwi bakal entuk hukum sing ora ana pangapura selawase urip siji bakal nampa rekoso uripe angka loro lawanging kanugrahan ditutup wong urip ning donya ki nek lawanging kanugrahan ditutup arep ngopo wisan nganti bapakku dieceh karo Ratu Mandura sing jeneng Baladewa iki aku ora trima lho Gong iki malah dadi geger kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan nek kowe ra wani mulya dan malah nyemprot-nyemprot idune aku ora ngraup to hus aja sak kepenakmu dhewe ngono iki aku rada mundur sinuwun iya karepmu piye kowe ngono iki aku kaya ngono karepmu piye kowe nguneke bapak melek mripatmu kowe nguneke bapak wong sekeng gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat tok sawang saka ngendi ha aku wis ranggo basa nang karo kowe percuma kowe tak basani wong kowe iki duwe derajat duwe pangkat ning kowe ora ndek unggah-ungguh ora mbasani karo Bagong monggo kudune kowe basa karo aku tuwa aku mbangane kowe ning kowe batur ning aku wong tuwa terus saiki kowe ngecek karo bapak wong sekeng. Tak tonton saka ngendi aku tak takon. Kowe takon wong semene iki sing do kerep ndelok wayang. Kowe ngerti nek bapak iki ora wong kene, bapak iki dewa. Sang Hyang Ismanta ya, Tru. Ismaya, ha? Ismaya. Iki kakane Bathara Guru. Apa ta sambabe bapak kok medun ning jagat? Mergo bapak iki gandrung karo kerukunan lan katentreman. Bapak gandrung karo keayeman. Bapak iki nek gelem dadi dewa kae ning kayangan paling dhuwur. Kae bintange 3. Kowe saka negara Mandura. Ning kowe mbiyen ki disingitke ning Widara Kandang, diakoke anak Demang. Kowe mbiyen jaman nom-nomane mikul garu, mikul ruku, golek ramban, golek suket. Barang saiki kowe dadi ratu kok glelengmu minta ampun to, Bol. Kowe iki asale saka desa. Wong iki aja ninggal karo lanjarane. Wong iki nek ninggal asal mula bukane, duwe derajat ora suwe, duwe pangkat cepet tetel, duwe bondo donya,
kasat saben dina. Wis bali ngono. Saiki ngene, aku wis kesel nyuwara iki. Sermu piye aku tak takon. Lho, sermu piye? Karepmu apa? Aku manut. Aku kasar ya wani, alus ya wani. Lho, nantang petengan kok santai tenan kowe. Tak leboni linggis, tak leboni wesi, tak leboni paku, tak leboni saking wesi wetengmu. Kok genep setahun kowe buka toko besi. Ayo ngopo? Iblis. Ayo metu Jawa. Nek pancen wani karo Baladewa, ditenter sepuro kekuatane Bagong. Oke, ora nang kene papane wong nate. Metu Jawa, gelandang negara. Balik meneh. Aku meng nyaut cagak kuwi mau apa? Set ngubeng ngono kowe. Heeh. Wah angel ngene kon mikir ya, Tru. Heeh. Ora paham? Bagong piye kabul kawusanane? Kula tak metu mawon mungsuh Prabu Baladewa. Lah kok ora sida matur. Wis lak jame mungkin ndak dikira kewengen iki wis 11:30 Tru. Ayo ngoyak Baladewa kok malah ning kono ya. Mboten nginten bilih kamuntranipun praja Ngamarta tumunten kados mekaten. Malah kula menika estunipun lingsem dene Koko Prabu Mandura lah kok nglanggati pikajanganipun para Panakawan. Kepareng paduka kados pundi menapa kliranana kula medal Jawi ngemutaken dhateng Koko Prabu Mandura sampun ngantos kalimputing patrap. Inggih Koko Prabu kula sumanggaaken. Namung kula suwun sampun ngantos dadosaken pasulayan. Kula nyuwun pamit Yayi. Koko Prabu sembah kula nderekaken pun ngakang ora kepengin yen to negara Ngamarta dadi pasulayan. Mula Dimas matur marang pun Kakang sapa ingkang pantes nampa pustaka Jamus Nyang Jimat kelima Sada. Aku percaya marang kabijaksananing barep. Arep paringake Kresna kuwi ya kabijaksananmu. Mbok paringake Panakawan kuwi ya luwih prayoga. Monggo aku percaya marang barep. Nanging saora-orane Dimas ndak suwun paring ngatur kelawan pun Kakang matura. Kudu pengen kak tindakake supaya aja kongsi kleru nggonipun Kakang maringake pusaka. Barep kakangku, gandeng iki mangsa kala wis ngancik bedhug tengange. Nglakonana panembah ing wanci bedhug. Sawise nglakoni panembah, barep kakangku ndak suwun ngucapake asmaning Gusti marambah makaping-kaping nganti entuk wenenganing sing gawe jagat. Kadanging pun Kakang Dimas Werkudara pun Kakang ngaturake panuwun kanthi cara mengkono pun Kakang percaya lamun Gusti bakal paring pepadhang tumraping negara Ngamarta. Kula kinten menapa dipun ngendikaken Kakang Mas, kula rumaja lan kula mathuk Koko Prabu Arjuna tatenan para wadyabala lan kawula aja nganti engko wedha kasempyok ing aradan Werkudara. Nggih. Siadi metu njaba tatanan para wadyabala aja nganti ning kena aradaning peperangan. Ya ngestake dawuh babar pisan budana kang padha sebeng sun kundur kedaton kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Harya Werkudara.